Adicara salajengipun atur pangandikan untuk sambutan saking Bapak Muspika ingkang semake badhe disrirani dening Bapa Haji Irham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayane kok kurang greng iki, mangke kula nek ora ping telu, biasane wong Pak Lurah sok ping telu, aneh sakniki kula tak ping teloni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ben afdol niki sak mangke ping telone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Qala ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum al ayah. Suma qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Al hadis au kama qala. Hadratul Muhtarimin Bapak Kiai Haji ingkang saking salaman ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus dumateng para alim lan para ulama ingkang boten kawula saged sebat setunggal mbaka setunggal ingkang dalem mulyakaken, langkung-langkung dumateng Bapak Kiai Maftuh An Yudi ingkang saking dusun Ngimbrang ingkang tansah kawula taat takdimi punapa ingkang dados fatwa-fatwanipun, dumateng para ustad-ustad sewilayah desa Ngimbrang ingkang tansah kawula hormati, ugi para sepuh lan pini sepuh ingkang tansah kawula hormati ugi, langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Ngimbrang Bapak Haryono dalah perangkatipun ingkang tansah kawula hormati. Ingkang sepindah monggo kita tansah muji syukur wonten ngayunan dalem Gusti Allah ingkang sampun maringi mapinten-pinten kenikmatan soho karohmatan sehingga kita sakit makempal wonten halaman pasar desa Ngimbrang punika tan manggi alangan satunggal punapa kemawon. Pramila raos syukur menika monggo kita ikraraken kanthi wasan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawatuin salamipun Allah mugi tansah kunjuk wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tembe badhe kita suni barokah syafaatipun wiwit wonten ing alam dunya punika dumugi alam akhirat. Amin Allahumma amin. Bapak saha ibu ingkang tansah kawula mulyakaken, angin kawula sumantaka wonten ngersa panjenengan sami anjih menika minangkani sulih salira saking panjenenganipun Bapak Camat Bulu Bapak Muhammad Ustimanto. Keranten dalu punika beliau mboten saged ngerawuhi secara langsung, keranten wonten undangan halal bihalal wonten dusunipun. Pramila kawula mohonaken izin dumateng panjenengan sami mbok bilih panjenengan kuciwa ing manah keranten Bapak Camat boten saged langsung manggi panjenengan.
Ananging Bapak Camat titip pesen dhateng kawula. Ingkang setunggal Pak Irham, mengko nek sampeyan pidhato ana telung perkara sing kudu kok diomongake. Punapa menika niki. Kala wau Bapak Lurah sampun sedikit sampun ngupas masalah pemerintahan, ugi sedikit masalah agama. Kawula salut dumateng beliau panjenengan Bapak Lurah sampun apal Al-Qur'an baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Niki acungan jempol dhateng Pak Lurah. Niki kula san. Masya Allah, leh ngaji pirang tahun kok iso apal sing semono kuwi ayate niki. Pramila saking punika Bapak Camat ingkang ongkos tunggal pesen dumateng panjenengan sami ngingi masalah keamanan lingkungan. Monggo sami-sami kita jagi keamanan lingkungan punika. Keranten sak punika ekonomi lagi sulit. Pramila panjenengan moten ing pasar punika menawi ndelehaken Honda utawi nopo kemawon dipun tansah kunci supados mboten enten pencurian sepeda motor. Sebab menika sak marak wonten ing wilayah Kabupaten Temanggung punika pencurian kendaraan bermotor. Ingkang kok kalih berkaitan masalah lingkungan kahanan. Menghadapi musim ingkang kawontenan mboten udan-udan utawi kemarau punika waspada. Waspada punika saking kebakaran. Monggo sami-sami panjenengan ibu-ibu rumah tangga mawi panjenengan sampun selesai masak nyuwun pakpunten ampun ngantos lali anggenipun mejahi komporipun. Sebab banyak kejadian kompor meledak utawi tabung gas meledak niku keranten lali saking panjenengan sedaya. Ingkang ngoko ketiga pesenipun Bapak Camat jih menika mboten supe bilih. Pendapatan Kabupaten Temanggung punika terdiri saking panjenengan sami jih menika saking pajak. Pramila himbuanipun sumangga ingkang sampun nampi gitir panjenengan inggal-inggal bayar wonten Bapak Kepala Desa atau yang mengurusi agar segera disetorkan di Kecamatan Bulu untuk menumpang pembangunan yang ada di Temanggung. Miliaran sudah pemerintah niku sakniki ngucurake dana wonten ing dusun-dusun. Minimal yang diperoleh desa niku paling mboten 800 sampai ada yang miliaran di Kecamatan Bulu. Pramila sak menika panjenengan sampun sumerep bilih pembangunan desa niku sakniki di mana-mana pun betonisasi. Jalan sampun layak, irigasi sampun layak. Pramila niki berkat perjuanganipun Bapa Kepala Desa adalah perangkat lan hasil saking buah pemikiran pemerintahan pusat. Kala wau sampun kalau aturaken ati umroh wa ati rasul wa ulil amri minkum. Kowe kon wedya karo Gusti Allah, wedya karo Rasulullah lan taat karo pemerintah sing sah. Artinya sing sah niku jenengan sampun ngertos ayo lewat pemilu sing sah yo sing menang niku sing sah. Jadi awak dhewe niku ampun ngantos ikut-ikutan kala wau sampun dipun ngendikaken dhateng Bapak Kepala Desa aja nganut hoax. Awas dengan hoax niku. Keranten napa saged mecah belah persatuan bangsa. Niku Bapak Ibu ingkang dipun pesenaken dhateng Bapak Camat
lumantar saking kawula pramila menawi wonten sasar lan susuripun angin kawula matur, menawi kula panjenengan niki nggih mboten etis keranten Bapak Kiai sampun rawuh, pramila kita akhiri semanten billahi taufiq wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.